ayupipun tunjuk para sedaya pamirsa wonten ing YouTube. Dua kali Pak. Cira-cira Bapak ini gemati ini raja mak dek sopo bapak ini mara tua lawi wong nyatane genduk umi ya iso sumbang surung kok maestunipun nggih Pak nggih banyu mili donga kula nduk Sinom Parijata pundutan mau sing nembang aku nyuwun suwantene panjenengane Mbak Umi Hafifah. Ya, ini Mbak Umi. Sinom Parijata. Oke, iki arep dadi piyayi musyuk ya. Alhamdulillah. Muga karo anak kula nang Bayu ya diparingono awet kuat. Iya, kudu. Ya. Wah, bapak ini gemati ini raja mak dek. Sopo? Bapak ini mara tua. Yes. Gemati ini malah ngungguli Bayu ini karo sing. Lawi wong nyatane genduk umi ya iso sumbang surung kok. Nyampur sari ngudi rasa wah. Endi umi ya. Ya. Maestunipun nggih Pak. Nggih, banyu mili donga kula nduk sampeyan nek peresmian sing mayang Bapak Petruk karo bolo-bolo Bago Grup. Ya, Nggih. Wong tenang mawon. Sing penting seduluran ning kene iki jigo gawene. Ya. Oke no. Iya. Sing lanang nek ora kleru ya melu adik kula nang Abah Lala sok melu salihu kae. Ya. Ya, monggo Ndumi. Ya, yuk. Kudu saya tuwe kudu saya manembah menep rasane wening panca indriyane ngakehake sedekah lan uga sregep ngibadahi. Ngono ya Nduk Umi? Nggih Pak. Tiru Mbak Widawi saiki wis salate wis mempeng lho. Nggih, 5 waktu nggih. Nggih, angger magrib niku pun foto ten WA. Magrib dulu guys. Subuhan dulu guys. Iya, tenang kok. Nanti nanti sanggo jilbab, Mbak Widawi. Ya Allah. Ditemokno astagfirullah. Bu ampun to Mas. Iya. Wis ngono ae rasa tekan dindi. Yuk, lanjut deh. Suara
dadi laku bener mangkono nonanmu kepati malam minggu kudu solo Bakong ayo gojekan karo aku walang kekek walangi kadung nyenengke banget iki ana nyuwun lelagon sambung wanci dalu mangke adik-adik pemuda putri nggih tasih kepar lenggah ya iki nggih badhe nyanyi heeh Mbak Tika karo Mbak Pitra ya ning nek urung sambung wanci dalu oh nggih urung lega dadi kluk wae kancaku ngaji kula nek mboten dangdut mboten urun nek Pak
Cepet ngono tadi kaya. Rasa. Loh, penyanyi pesinden niku awor kula nggih seneng. Iya, sebab Wong kula niku ya nyenengke kok. iya. Yo. Sithik ya nduk awake kene. Kaya Mbak paling minim kaya Mbak Bidang. Ini tesnya kurang lemu. Kurang semono. Masa sih? Wong nguruman ya ngene iya. Apik ya sini. Iya. Lah. Jeneng ya itu. Iya. Wis ngrito sapa nduk ngerti ra nduk? Niki Bapak Haji Sukron Suwondo, Pak. Oh, nggih. Baik. Blitar to. Nggih. Wis keras. Uca, Dalam. jaga kesehatan ya, Dik. Oh, nggih. Gentari. Apa? Jaga kuburan. Ora bagongi. Kowe ket mau sia-sia banget karo aku Lah. bulet ae apa piye? Wah, ya tandangi wae ri. Gentari. Suwen meneh Nah, kecek oke. wae. Guyon. Kok ketoke awake mung lemu awak tok kok. Nah, Guyon, Otot ya metu ke awakmu ya to. anjuk dikempit apa piye? Guyon. Gajul wae ri suwen. Guyon. Apa? Guyon ora ate. Cendak. Cendakmu kuwi. Lah ora iya. Dawa cendak ya ukuran. Alah wong ya. Gedawan kok kempel. Wah, ngucul ngono. Lah ngono ora mesti ngono kok. Niku rembukan apa to Pak kok dawa Oh ya cendak. aja melu-melu nduk. Kuwi urusan kadewasan dadi iki meneh. Makane kula mboten paham, Pak. Ya, iki lho fotone iki lho. Fotone iki lho. Foto apa? Napa niku? Ayo sip ta. Mboten Kowe iki ketok. Black Mamba iki. Black Mamba apa? Guseng ngono Dik, Black Mamba. Bojoku nek nyeluk ngono ya. Black Mamba ngono ya. Tika yo redong meneh bar nyanyi. Enggak mau gimana? Kamu Kowe harus nyanyi bar iki? Mau bar iki. Engko ae. Lah nggih mengke maksudnya tak bocor isik ngono lho. Iya ya. Jam 3 seprapat. Ayo. Meneng wae. Nanging wanci Kanono ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti
Mbah Sukron iki nek gawe ukara kok ya apik ya. Wah, Nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Gambarmu Ya. uga Sembah nuwun Genduk Utsa Damasuri. Iki juara 1 atau juara umum lomba sinden nasional. Tahun piro, Nduk? 2000 piro, Nduk? 2024, Pak. 2024. Cik. Oh. Nasional lho Gong Ramen. nasional pertahanke. Mas Didik njaluk sehidup semati, Pak. Walah ya Allah, aku ora ngerti nek Didik iki sehidup semaput. Iya wis. Aku manut ta wong tuwek iki manut iya. Ya, ngono. Sak urip sak bongkone ngono. Sehidup semati iki apa? Nek punten niku anu Pak, Apa? medhet lagune Jawi Wetan. Oh Jawa. Tayo, Pak. Oh, Jawa Timur. Tayo, Tulungagung. Ya, lokasi saka ngendi aku manut? Iya. Jarakan ya wong awake dhewek iki. Iya. Yo buka kerpakane sik iki yo, sehidup Semati. semati. Nah, yuk, kaya apa? Suarane. Iki lagu apik lho. Tayo kok iki. Tayo iki.
pelok 6. Enggak. Diwiti saka apa Mas Didi? Bonang, Pak. Hah? Bonang. Oke. Iya. Panjang mentayupipun. Tunjuk para sedaya pamirsa wonten ing YouTube. Dua kali, Pak. Pakis. Cira-cira lu yuk masuk. Ayalane wong kang suwe rasa sujanan ora liya yen duwe arep dibeka kuwi aku dia suka aku cinta Dheweke kandha cintane nganti kiamat. Semono uga tresnaku ora bisa luntur. Cinta sehidup semati. rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punya ku sendiri Naik sampan yang biru kasih. Kau memang tampan, kau pria idamanku. ayo mengunci urip bisa Sembatan urip bebrayan nganti besok kukusin zaman. la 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 oh cinta kaya istimewa ayalane wong kang sugih rasa sujanan ora lila yen duwe arep dibeda kuwi tekku aku wene dia suka aku cinta Dheweke kandha cintane nganti kiamat. Semono uga tresnaku ora bakal luntur. Nganti kapan tak kumpuli cinta sehidup semati. rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punya ku sendiri ayo memuji Urip bisa kesempatan, urip bebrayan nganti besok kukusin zaman. Siapa oh cinta
Iki mau nek punjutan saka Pak Nardi Cakung ngersake sinem wis diaturake. Saiki sapa sing arep nyumbang lagu mau, Gong? Diaturi sik, Gong. Ngene, Gong. Wancine iki wayahe iki. Ayo Dika. Oh, monggo mriki. Ayo Kak. Mriki, Duk. Ayo, Duk. Nah, kene. Karo aku ngene lho, tenang wae lho. Ayo. Pitra apa Tika? Berdua apa berdua? Ayo. Berdua atau bertiga? Bertiga apa berlima ya keneng. Ayo. Kene, Duk, cepet. Lagunya apa? Ayo lagunya apa ayo? Kene. Mau? Ayo. Wah, ngeksan. Ayo. Dugun para kadang Sutrisno Budaya Jawa. Chandra kok. Pangging pinanganten sekalian garwa. Temanten kakung kadya. Anjasmara. Kalian Roro Sarbula. Ingkang kepareng binayang kari tumuju wonten ing sasana parigyan. Tempuing catur netra pahanane manunggaling karsa. Sembah sungkem mring temanten kakung panjenenganipun Rara Hayu Gentari. Sembah sungkem kalian Raka Mas Bagus Andri. Biasane sing putri sungkem sing kakung gandeng. Ayo. Sugih sing wedok saiki ganti sing sungkem sing kakung. Sembah sungkem ring temanten putri kunjuk panjenenganipun Bagus Andri kasumagaken. Ngaturaken dharma bekti mring garwa. Satemanggenipun lumebet wonten ing alamat ya gesang bebrayan. Saged lulus raharja manggih penyakit. Oh, manggih penyakit piye to kuwi? Manggih kamulyan. Oh. Salaman sih, kaya karo wong liya ngono lho. Kowe nek mayang esuk ngejak. Deh, sakala polangan 3 katungkak. Puas banget iki. Ayo nyondro. Lagune apa seragenan ya? Lah derek manung masih mawon. Aduh lala. Oh iya. Anak derek tepang niki Mas sinten nika? Elah sosok Derek Mas Jolodong. dure ya padha lho ya. Sami. Cocok iki nek kowe. Irung-irungane ya padha ya. Nggih. Lambe-lambene ya padha ya. Lambe-lambene. Iya Padha kabeh kok ya ta. Jenggote nggih sami niku. Ayo, padha. Ya ora, aku Lah kowe kan bar mbok kerok biasane semene iki ya. mbahmu. Anu apa ya? Manis Dik kena kae. Pancen manis. Wah, manis meneh bendina kok manis. Lah apa? Rindunya hatiku. Sengit. Sengit. Nah. Sengit. Nggih. Weh, dia nih wis kencan. Sengit. Ah, ngono berarti wis kencan. Biadalah kluthuk tenan iki. Wis kencang. Pun kencang Mas Bagong. Ya, pripun? Pun kencan lagune. Lah iya, WA. sengit. Lah, sengit. Oh, berarti ki mau wis anan ki mau. Ngomong aku berarti bener ya. Berapa lira kandani? Yo Mas yo. Dieling-eling kaya sing latih ndek kan ya. Waduh. Plate opo? Liyane do meneng iki intaran wong loro lho, iki radong aku ya. Ketemu ora tau kok nglatih. Lho, ora tahu kan ning nggon wujud asline. Ngene delok omongane tok lho, Ning Gus. batine kan, Bu. Wis dikapake lho sing ngerti aku. Lah Apa-apa. delok omongane tok wis paham. Dikapake, Gom. Aku dikapake ngono wis tau piye ngono aku wis ngerti. Ndang omong ngono. Sik aku muni sik ya, nek duet kudu adep-adepan lho. Orang ngadep neng penonton kabeh harus chemistry-ne harus dapet. Chemistry. Iya, chemistry-ne harus berhadapan-hadapan ngono. Saiki adep-adepan sik. Depan-depan sih. Budi ki ngopo kuwi? Nek kira-kira senengi nanggap dhewe ngono. Ya edane ora nanggap ya tek akeh. Ya depan-depan sik coba panteng-pantengan karo menit apa piye ulat-ulatan sik. Mbok ge lagu sisan ora. Ya kok sik to, sak sirku to dalangnya aku kok. Depan-depan sik, engko sing mutah sapa sik lah. Teko yo ana gumoh. Yo, Kaya kena. sengit Mas Marno. Ya, yuk.
jarangke pangalajaran dure yo dek yo wong lanang menangan dhewe iku jamane kebutuhan tercukupi mucang matur nuwun Mas Andri lumayan